gelang kalung. Gelang kalung. Tampani Parito, tampani Gusti sing maringi. rezekine. Tampani sing akeh ngono. Paksa ijo tampani disit. Yes, Ora Pak, berantang. wis siji-siji. Salatun iki lah. Atusane urung. Sing sebelah kile urung, Bang. Nyong urung. Sing kulon. Sing kulon urung, sing kulon. Barang teng rasa-rasa lagi sinden apa pemalak sih? Preman ge. Preman. Setor Mbah nyong urung. Kayak wong ngompani bebek. Nah, iya kena Ki sinden apa ki sih? Aduh jan. Arum malah ngaranyos banget. Oh, ya jelas. Aduh. Aku ora njaluk kari kaki doyok beda engko wae malah disebrotna sidane. Dilanjut mboten Mbak Kakung? Lanjut. Kaki lanjut yang ini 50. Molotos. Gelang kalung Ayo Pak Rito. Ugas liramu Tampani bakal bencen Masuk ke bokas porong. wiwitunya nanti akhir tampani duang Gelange didol langsung sing munggah maring bokas. pikir. Terima kasih Pak Pamundutan Rito. dari Bapak Bos Keling. Monggo monggo Bos Keling bubuk Iya, iya. Iya, iya. tampani tampani iya iya. Ayo Mbah. gak mau pulang maunya digoyang. Aku kelingan bubuk kae tak golereng ning coba kota tulisan Warna ayo tampani diketuai oleh Sinden Arum Sukawati. Adane sinden. Ayo Mbah.
Obrelik boyok hae apa ora, Lik? Ramene. Mantap. Mantap pokoknya jos. Nariki apa kok, Lik? Nariki sawer. Oh iya. Narik Malah kayak layangan ditariki temboknya sinden. anu saru banget kau penayakan kau. Masa, yo lanjut. tampani ndi? Ya kondisi cabar nembang buru Lah tampana wong tampani. urung kan mau disot-sotna kocok libana kakine. Ya, ki gobios wis ki lho disot-sotna. Aku urung ki lah ki. Ya, jalalala. Aku urung ki lah. Ki, Aku urung ki lah ki. Ayo ora wae. lanjut dulu ini ya, Ki. Lanjut, ya, monggo. ya. Ayo udah keringet Pak, ayo Pak. Catatan sajroning. Kang Sarwono tampane. Ayo tampani Kang Sarwono. Bos. Mbak Midi. Bos Remon. Yo. Terima kasih Pak Rito. Habiskan dulu. Entok na disit, entok na Nyong disit. urung Ki. Entok na disit Oh, aja mudun. wis. Urung Nyong Nyong urung, nyong urung. Nyong bae urung, Mbah. Nyong maluman karet tok is Ki anu, nggo sangu sekolah ki. Nah, Laki nyong nggo bayar kos-kosan ki. Wis. Sinden apa tukang begal sih jane ki? Mbak Ade jangan duduk dulu. Mbak Arum sama ini duduk. Oh iya dong, aku mau duduk. Yang emang. baju merah naik Tayuban. Oh, Iya sama saya nanti. Tayuban. Iya biasanya. Mas anu munggah mriki. Tayuban nggih. Nggih. Bengar-bengor orang kwecing. Iya. Sang salah. Ayo yang merasa baju merah Ayo, untuk Mbak. Tayuban. Yo. Pak Sobari dari Rogodadi. Biasanya Nggih, lagunya mriki. apa? Tayuban. Mbak Ade sama Cika. Pangkur Lombok. Nggih. Oke. Pangkur Lombok ki, Mbah? Pangkur Lombok ibu Run. Ya tonting. nggih. Gendingnya caruban. Nggih. Tayuban ora Ade caruban. di bawah. Ya sama saya. Gening Jenengan caruban. tenginggir Pak. Mereka munggah mawon jenengan munggah kali. Mboten niku saya